Bapak Ibu dipun tindakaken upacara wonten ing kalenggan enjang menika. Nyuwun pangestu mugi semodanipun manggih ing rahayu. Miyat lengening kalayuanan naglar wanda moncar lir soroting kekonang surem tanpa dang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi sanal ibadihi nikah wa nahahum anni sifah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. La kaula wala quwata illa billah, amma ba'du. Linambaran tumanggeping tali pasederekan Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrawa miwah rinengga owantuning pakurmatan kepareng kula cumandaka matur kanthi ngadeg wonten ing ngarsa handika sedaya karena awrat ganya angembani wuwus minangkani pamundhutipun para priyagung kang samya mangun bebesanan kinenhan lataraken laksita cara pahargyan pawiwahan tumrap dauping Sirat Maja Resang temanten sarimbit nenggih kusumaning ayu Oktavia Harining Wati sarjana manajemen ingkang badhe winengku ya Jinatukrama golong gilik lan geleng winengku dening Raka Mas Bagus Ahmad Saifuddin sarjana ilmu pemerintahan. Enggri kalenggan enjang menika giya kawiwitan kaleres ing ari Minggu Legi radite manis dumuga ping surya kaping 21 katiti candra gangsal nenggih wulan Mei warsa 2026 mapan ing Dukuh Kedung Sari wewengkon Kecamatan Tayu Kabupaten Pati Bumi Minatan. Tumapa ing adicara rinantam ing rikalenggan enjang menika Kaeka Purwaka Tedhaira Sirat Maja Resang temanten sarimbit miyos saking Panti Busana manjing ing sasana rinengga angadani adat Widi Widana Ngajawi. Upacara panggih krobongan miwah ngabekten wus katindak nelulus nuli kacasna ndungkap adicara kadhyanga kalih babaring sabda pangandika pamasraing sanggan miwah pamasraing Sirat Maja Resang temanten kakung ndungkap adicara kadhyanga 3 wijiling atur panampi panembrama yuwana dene adicara kang kacatur angka sekawan mangestu ngara samkarya bakti puja wijiling donga panutuping pahargyan dene kang kaponco kang pungkasen nenggih foto piniji Barayagung kang samya mangun bebesanan sowang-sowang mekaten menggah tumapa ing adicara rinantam ing rikalenggan enjang menika ing wasana kula panatacara makarya sesarengan kaliyan tatarias temanten Moa make up artis kondang mijil saking Perum Tayu Kulon Tayu nenggih Melisa wedding partner sinungguyung eksan foto dodok syuting Donoraja Jepara SAP Music Sambiroto Tayu Dalaugi Wijaya Audio Dukusti hangaturaken panembrama wilujeng siang
wilujeng rawuh wilujeng pinarak kanthi mardu mardikaning tias satemah wilujeng ing samudayanipun nuwun sanipun kadang minulya sutresna ing samangke sampun titiwanjenipun jumbuh kalian saswita tinampi bilih Sirat Maja Resang temanten putri sampun sawiga ing gati kanthi menika kula dherekaken griya lumaksana jengkar saking Panti Paleremang nedenging purnama siti kula dherekaken Sirat Maja Resang temanten putri griya lumaksana wanodya tama angambar arum lir kusuma satemah binarung swaraning pradonga kang munya angrangin gondo arum angambar angebaki sajroning sasana wiwaha nulyata kawuryan satemah ana teja kang hanguwung mawa praba Sirat Maja Resang temanten putri lamun ta cinandra bebasan sugih ing rupa nganti kaya kurang candra dasarayu endah sulistya ing warna kakanthi dening Rama ndalah ibu ya pepunden kekalih panjenenganipun griya tumuju wonten ing sasana Gading Kencana sambating busana kang hangimba busananing Prameswarinata ngagem busana modifikasi Muslim Surakarta Hadiningrat satemah datan rinasa Sirat Maja Resang temanten putri griya lumaksana manjing ing sasana pinajang satemah aglis nggo lumaksana kagiat kagoro kang apindo sang sita resmi mustikaning pahargyan ya Resang temanten putri kawuningan ana sangyaning para tamu sagung kang wis kebak ber ambalabar angebaki sajroning sasana wiwaha nganti kaya andaya-ndayongna pancak sujining Pandhapi Agung bale winangun sawetawis hanggana raras Resang temanten putri panjenenganipun hangrantu tedhaira ingkang raka ing salebeting adicara panggihing Resang temanten kula dherekaken Sirat Maja Resang temanten kakung griya jengkar ugi saking Panti Palerman kocap kacarita duk nalika semana ana titah kang asipat jaluk wis angancik tataraning kadewasan menika panjenenganipun Raka Mas Bagus Ahmad Saifuddin sarjana ilmu pemerintahan Atmaja panjenenganipun Bapa Ramudi dalah Ibu Kasyati cehna ing rikalenggan siang menika panjenenganipun griya angancik alaming madya omong kepareng badhe hamestuti ila ujaring para kina ya para winasis kang sadudahat pinundi pundi kinento anglajengaken sara silahipun sara silah ngaluhur Bapa Ramudi dalah Ibu Kasyati
tuwin sora silahipun Bapak Haryanto adalah Ibu Sulistyowati karben turasing ngaluhur kekaro satemah datan cures ananging sangsaya tuwuh ngrembaka wiwit kaledangan siang menika langgenga prapting ndelahan gonyo angandhe ingkang putra panjenenganipun bapa lan ibu pepunden kekalih satemah hamung minangka nderekna prames warinata kang sumanding kaliyan ingkang garwa ya sinuwun Prabu Teja Wulan kacarita panjenenganipun Rama lan ibu sampun prapting kang sasana piniji Sirat Majara sang temanten kekaro samya jumeneng aben ajeng satemah tembuing pandolo catur netra ambabar daya pangaribawa sakseta kumpelawi astanira kekaro samya bebalangan gantal biyuh winestan gondang kasih miwah gondang tutur salajengipun Mbah Solikul kepareng panjenengan manggihaken ya nyalamaken risang temanten sarimbit. Bobila wonten wujuding sekar kembar mayang monggo dipun ontapaken dipun uncalaken sanginggiling wisma. Monggo paraga bobila wonten wujuding sekar kembar mayang monggo dipun ontapaken sanginggiling wisma. Simbah Solikul sampun anetepi adat kang lumampah panggihing risang temanten kang winstan upacara panggih kasalamaken astanipun Sirat Majara sang temanten sarimbit sinartan umbuling donga tumangkeping asta anggambarna tumangkeping katresnan sejati kekalihipun sallallahu alaihi Muhammad. Matur nuwun Mbah Solikul kula dherekaken kunduring papan sekawit lenggah ing sasana sawau. Kula dherekaken pangedi busana Melisa wedding partner anglajengaken adat Widi Widana Ngajawi candhaipun. Kang winestan menika pida ing Antiga. Kapurwakan risang temanten putru Anjenggu sumembah ing ngarsanipun kang garwa. Satemah sampun anggenipun nyuwun berkah pangestu ing ngarsanipun kang garwa kinasih nuli risang temanten kakung kepareng amarepeki kanang Antiga ingkang cinelak ing Bokor Kencana. Kanang Antiga nulya tinapak padha pecah gegambaran pecahing sedya. Sirat Majara sang temanten putri panjenenganipun rina kalaning Anjengku amiji samparanipun ingkang raka lumantar sekar triwarna angicali saliring Sukerta den agemaken wujuding cinela kepareng gya linanting astanipun Sirat Majara sang temanten putri dening ingkang garwa kepareng samangke kajumenengaken jajar ing sisih kering mangkono wis satata panjenenganipun Bapak Ramudi dalah Ibu kula dherekaken lenggah Bapak Ramudi Ibu kula dherekaken lenggah rumiyin sinengeban wujuding sindur kang awarna gula klapa wrikta nyang seta abang kelawan putih Bapak Haryanto manjing ing ngarsa dene Ibu Sulistyowati anjampangi saking puri menika pratandha bilih Bapak Haryanto dalah Ibu sampun anetepi jejering werda ya jejering ngasepuh satemah mahargya putra amiwaha siwi lumaksana hangante ingkang putra kekalih paring tulodo lumampah ing margi ambah-ambahaning pangeran nalikane lumaksana ing madyaning bebrayan agung satemah anjep dhateng kautamen manggih ing kamulyan
pradangarsaning balir nenggo linalos wujuding sindur Bapak Haryanto anding ini pinarak pranata gelar adicara bobot timbang resang temanten kakung lenggah ing jenggo kanan dene kang pawestri ing jenggo kering wis satata panjenenganipun Ibu Sulistyawati ngumandika Bapak Bapak Haryanto sampun panjenengan timbang putra lan putri panjenengan kekalih awrat ingkang pundi bapakne Bune kekarone wis timbang bobot bibit lan bebete datan ana bedane salajengipun kersa nglenggahaken ingkang putra Bapak Haryanto linambaran pepuji resang temanten darbi wataking nalendra satemah anggung para marta berbudi bawa laksana ngumandika sepisan dan wala wali kaajab omah-omah sepisan dadi kagem sak lawasipun amin Allahumma amin Pak Har besan rawuh monggo dipun dherekaken lenggah wonten ing sisih kiring Kang Mas Mbak Yu wilujeng rawuhipun monggo kula dherekaken lenggah ing sisih kiring pangapunten mbok menawi benten kalian Sendang Rejo radi sumuk boten dados menapa nggih sampun bagya binagya sawetawis kadherekaken lenggah prasaja tinon saking Mandawa sampun pepak sinarojo salajengipun adat widana ngajawi candhaipun kang winestan kacar kucur iya tampa kaya Ari Jalu kawamuna alan nisa lamun panjenengan Mas Ahmad Saifuddin derbe kewajiban paring nafkah marang garwanira sok glogo uba rampen kacar kucur kang dumadi saking beras kawak duwit kawak mewah kacang-kacangan kawak liripun wong liya dadi sanak wong adoh dadi cedhak sedayanipun sampun sinuntak ing jenggonipun ingkang garwa nulita binundelan kepareng sowan ing ngarsanipun ingkang ibu nitipaken kaya kareben sinimpen ing padaringan jalaran dereng pono nyimpen pribadi Ibu titip jihok angger ya ngono sing gemi setiti nasiti lan ngati-ati yongger turaing pawing garwamu ditabungke kanggo nyukupke bale omah nyekolahke bocah-bocah bisa mundhut prabot omah kang mewah syukur bagi pamujiku bisa kena kanggo ziarah Mekah lan Madinah amin pangestunipun Ibu yongger yo kasembadan kondoring papan sekawit resang temanten sarimbit nuli panjenengan angadani adat widana ngajawi candhaipun ingkang winestan dahar kembul bujana Handrawina Kang Mas ayang monggo lho dahar sesarengan ayang pangapunten sawontenipun nggih ora apa-apa kok Yayi waton bareng sliramu jan endah rasane satemah criping gedang raja sete eding padha rasa nggonya lang dinulang eca rinaosaken piyayi kalih kapinojo ning samangke manggih boten eca lan sekeca emut ing prastawa suci pari kedah rinaosaken piyayi kalih monggo Kang Mas ayo lo Yayi tak dulang sliramu winestan dahar walimah ya dahar klimah karana nggonyo dahar namung sak klimah sakeplasan kewala dahar walimah jalan nggonyo dahar ing adicara walimah sineksenan sang yaning para kadang telas nggonyo dahar sang temanten nuli panjenenganipun pinaringan unjuk antayawan ingkang menep mijil saking kendi pratala
miwah saking tuing Zam-Zam ya sumur Zam-Zam kinarya wewarah lelumban ing madyaning bebrayan agung risang temanten kersa linandhesan weninging pikir meneping kolbu murih ayem tentrem kebaing berkah anggayuh baiti jannati rumah tanggaku laksana surga bagiku miwah udyaning ngagesang sakinah mawaddah warahmah fid dunya hadal akhirah amin Allahumma amin. Wis paripurna upacara panggih lan kerubungan desang temanten nuli panjenenganipun sowan ngabiyantara ing ngarsanipun Rama lan Ibu satemah Cinandrata pindha rinujit jroning wardaya renteng desang temanten sarimbit sowan ing ngarsanipun Rama lan Ibu nyuwun berkahing pangestu Rama Ibu sungkem kula mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pepada paduka nyuwun tambahing pangestu Rama Ibu ya nggih iya tampanana ya nggih sigra tumungkul amari keluyayah kunjem ing Bantala wadana nira risang temanten sarimbit satemah datan kuwawi hanampi sih Rama lan Ibu padha sakala anglos kekes pindha linolos otot bebayuni monggo hangalumruk pindha kapuk legek putek anjegrek lir tugu sinukarta satemah sapanduratan pono pano ningkrap kadharaken nyuwun berkahing pangestu Rama Ibu sonku ingkang putra atur bakti ugi nyuwun pangaksama paringa donga pamuji sineksenan bumi langit sungkem kula mugi kunjuk arsa mandireng priyangga netepi darmaning urip
nugraha panguda asmaraning indriya risang temanten sarimpit satemah panjenenganipun datan kuawi hanampi sing rama lan ibu kekaro yen nangis sapa kebacut ditinggal mulai ana mulanira tangeh yen gelemo bali rinujit jroning ati yen kelingan lebetipun sawetawis risang temanten wis paripurna nggonya angadani upacara panggih krobongan lan ngabekten sawetawis kadhiraken kondoring papan sekawit angadani adicara potret kaprabon ya foto pinilih sesarengan kula dherekaken Bapak Ibu Haryanto monggo angapit ingkang putra kepareng kapundhut gambaripun sawetawis kanthi asta angapurancang murid sedayanipun saged tumata kanthi permati gaya formal rumiyin Bapak Ibu Haryanto monggo mirsani fotografer sasampunipun gaya formal mangke kalajengaken gaya bebas mawi jempol selajengipun Bapak Ramudin dalah Ibu Kasyati monggo kula dherekaken kanthi astanipun angapurancang rumiyin nggih penekno blimbing kowe persiapan Putri Domas mbak-mbak yang berseragam silakan persiapan ya Putri Domas persiapan yang berseragam untuk foto gaya bebas Mbak Ramudi jempol diulangi ya Mas ya Ibu kalian Bapak jempol ya ya mirsani foto senyum sih Mbak jempol ya yuk diulangi Mas Eksan yuk baik mirsani ngajeng ya ya matur nuwun salajengipun Pak Haryanto dalah Ibu kodirakan lenggah persiapan Putri Domas yuk monggo Ibu sisih kanan Ibu Bapak tasih wonten inggil monggo Ibu sebelah kanan Bapak sisih kiring persiapan sini Putri Domas monggo bisa lewat sini atau sana juga tidak apa-apa angapurancang astanipun monggo
Jempol Mbah Kung. Ya, terima kasih. Monggo Putri Domas kula dherekaken foto. Monggo Putri Domas. Monggo kula dherekaken foto. Selajengipun Bapak Ibu ugi kepareng mangke nderek angapit sak sampunipun foto katindakaken. Lir-lir tandure wis sumilir. Tangannya di depan ya. Astanipun angapurancang. Monggo Pak Har, Ibu. Silakan. Ibu, Pak Har, monggo kula dherekaken foto. Penekno blimbing kuwi. Gaya formal rumbin Bapak. Silakan depan gaya formal. Ya, gaya bebas setelah ini. Jempol baik. Monggo Mbak Sarmuti jempol. Terima kasih. Matur nuwun Bapak Ibu monggo. Rembulane jembar kawangane Bapak Ibu matur nuwun niki bakso kalih esipun sampun sedaya sampun telas. Alhamdulillah. Nggih. Kebareng lajengaken adicara candhaipun ming kewala kebareng kula matur Mbah Solekul Bapak rikala panjenengan ngendika mboten kok ngirangi pakurmatan kersanipun disang temanten kabedol sawetawis kagantos busananipun dados mangke rikala adicara pasrah tampi sampun paripurna insyaallah disang temanten nggo santun busana nggih sampun rampung ngaten nggih.